Bu, pas jangan antara dancuk akad sorok. Kue penak. Guya guyu wong. Padahal semayanan kok ya pas lho ya. Aku kan ke LDM medun kobas kae. Aku nunggu bas arep rene mlebu rene. Aku ning Perak. Weh. Ya arep penak coy, kira soro. Ya, entek-entekno. Jancuk. Entekno sawite. Nek pas mulai tembale marem ngono pas wis ning ruang tunggu kae. Yalah. Semangat. Iya, ning ruang tunggu arep terbang. Arep. Ning ati aja adang ngono. Iya. Kira kalah marai. Benar. Tapi lembalik ini. Susah kali